Mas Gareng, pulau Kang Soan. Mbak Apri. Apri siapa tau? Princess Aprilia. Princess Aprilia. Princess Aprilia. Ki weton ngendi daleme ngendi kok iso anek Princess Aprilia kok. Princess niku widodari, Aprilia niku wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Kowe iki wedok ta? Wedok. Masa? Oh iya. Wedok lho, Mas. Ya. Wah, wow, kayak wong kapusan nek ngene iki. Weteng munggah Lydia Kandu, Bro. Hah? Weteng mudun Ahmad Albar iki. Pak terus ayo ngene genat ototnya metrikol kaya ngene kok iso wedok. Cekna aku ning omah anu sampeyane TKW kok, Mas. TKW iki tenaga kerja wanita. Ora. TKW tukang keruk wedi. Tukang gogo wedi. Dadi iki Laura to. Lanang ora wedok ora. Uduk, Mas. Apa? Kodok mangan kupat. Kodok mangan kupat. Dure wedok. Ngesore. Ngesore jengat. Oh, akhirnya cepat. Jadi makhluk ciptaan Tuhan yang membingungkan. Ya Allah, ya Rabbi. Iki ngantek bingung lho malaikat kaya ngene iki bingung lho. Lah nek umpama sebelah, sebelah. Umpama lho iki tembung umpama ya anu wae, putri wae, putri Soraya. Umpama ora enek, disiarke ning masjid. Gandeng innalillahi almarhumah putri. Iki mergo wedok. Yen aku ora enek umpama. Umpama. Innalillahi almarhum Gareng. Lah nek banci. Apa innalillahi aluminium? Kok aluminium? Baja. Oh wala. Terus kuwi mbok keki apa kok kaya ngono iki, Mas? Iki jenenge Suzuki. Suzuki? Apa kuwi? Jarene susu jebul kaos kaki. Oh iya. Mula ketake wong iki tertipu. Asli, asli karo ora iki ketok nggon suarane. Piye ta? Nah, yen asli karo ora ketok nggon suarane. Nek iki genah palsu, Mas. Genah palsu. Sembrono lho. Nek sing asli ngene iki. Ra kena sembrono lho gak dilindungi badan hukum lho kuwi. Badan hukum. Mas, ben aku koyo ngene karo ndek mbak-mbak penyanyi loro ki apik ndekku lho, Mas. Kok iso apik. Ndek kowe iso tak peme ndek mbak-mbak loro ki iso dipeme apa ora coba. Urung tau ngerti ya kok jenenge sebloh ki terus nek tong andalan kok terus diler ngono urung tau. Kok kok nyepelekke iso dipeme? Lah, napa nggih? Iso wae kono sekrupan kok. Bukan pasang nih bedane, Mas. Apa? Nek ngene Mbak Tini ki nek gatel tak dikukur. Nek kowe tak copot, tak ketok ngene. Iya. Metu kabeh corone. Rayap. Ayo Apri. Nggih, ngaturaken wilujeng siang para tamu, wilujeng lelenggan kan di sekeca sinambi midhangetaken campur sari ringkes Tania Nada. Ini karena profesi saja, Mas. Jadi begini karena profesi. Yep. Nah, aslinya yo lanang tulen. Ya, iya. Koyong ini kita tahun 80 sempat menghebohkan televisi. Wih, apa kui? Pernah menjadi bintang iklan. Apa? Ki pengisi suara kui rakur muto. Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung hingga ke lautan, sodomi seleraku. Indomie. Bukan lah, terus kan terus kena bledak lah patek kerungu aku. Sodomi. Terus kene anu le melu Pak Mantep. Lah ya. Pancen oh ye. Yeah. Ngaturke tembange apa, Apri? Nyuwun larasipun Slendro mawon. Slendro, ngangge jem-jem manca, mengke ngangge dijem, nggih jem muni banci-banci. Ngaten nggih. Napa menika lajeng tragenan mawon? Oh, kose. Ditata nang kene iki nggon budaya. Kene iki pokoke kudune mat-matan. Mat-matan ya. Gegarane wong akrami. Gegarane wong akrami. Tutup banda tutup rupa. Sodomi. Sodomine wis. Among ati pawi tane. Nek ngene iki ora enak hukume karam. Sak mosri kaya. Asline lanang. Kuwi menake ra manake ya kuwi. Dadi iki upama rabi iki ra enak resikone. Resiko antek mudar ra bakal meteng nek iki. Kuwi nyepelekke aku jenengan, Mas. Apa kowe iso meteng? Aku bar miskram kok nggih. Ambemu. Walah mes kramane mlaku lho. Eh. Mes kramane mlaku. Kowe iki bareng mlaku kaya ngribet lho teng. Lupa pisan kan
no pisan yen gampang luweh gampang yen angel angel ka langkung tan kena tinumbas arto. Hey. Sone apik ki apa Mas iki? Lara Sarung. Sijiline apa? Pilihane terkenal iki. Nggih, pilihane ora nek sing kleru kabeh sarwa sae. Terus dekor rias penganten Dumio Tawang Sari. Juas. Bapak ibu ki kok pirsa kualitas-kualitas terbaik. Oh iya. Klebu campur iki. Jane lak tenan matur suwun kanggo berkah ya. Amin. Slamet sing ditanggap, slamet sing nanggap, slamet sedaya ingkang sami rawuh. Allahumma amin. Sing digawe Bagas Waras, Pak, Bapak Ibu sing kagungan kersa awet gagah, awet sehat, awet momong putra wayah. Usahane rezeki subur makmur nggih Bapak, usahane lancar ngrembaka mboten wonten alangan sunggal punapa. Aku tak ndonga siji neh kanggo muga ijabah ya. Apa? Ya Allah, nyun kopi ya Allah. Kowe ora ndonga, Mas. Mbok menawa ijabah. Lah wayah. Apa? Lagune apa ana? Langgam Sisi Demen. Ya Allah, nyun kopi ya Allah. Apa semerpat? Sisi Demen. Ya, buka celuk. Saking wingi mawon. So demi. Ya. Sisi Demen. Iya. Thank you.
Kotos kayak